Ya Allah. Kita persiapan bangunan kurang lebih. 68. Bangun 68. Bangun kurang 68. Jadi sempit. Padakne karo nuansa batik. Panggung ngono engko aksesoris iki dikai carang, dikai pring, dikai anu. Dan kok sing gabung gitu. Lho kan, ben ketok semangat. Jadi panggung tadi toh, 68 panggung wis dadi. Kanan kiri panggung dihias nganggo pring, nganggo carang, nganggo anu. Nah, nuansane religi oleh nuansa batinnya ini. Umumnya kan panggung-panggung formal. Iki ning padepokan yen wong alas ya nek iso ya gawe siji padha karo Iya, biasa. ya. Perlu dibantu dulur-dulur itu. Nah, Niki bahasane niki ngeten. Nekat napa iku bangunan. Ya wis nekat ya. Awur. Ngawur ya edan. Urusan karo Gusti Allah gak boleh wong nekat gak iso. Urusan Gusti Allah gak boleh iso. Rata-rata manusia kan nekatin urusan dunia. Omah bocor kabeh. Arep pamit, iya Pak, ya nekat. Gak ada sertifikat BPKB nekat urusan dunia wani nekat. Urusan karo Gusti Allah ya kudu nekat. Nggih. Ngene pedhot. Urusan karo Allah iki kudu direwangi gendeng barang, direwangi nekat. Sing penting siji imane sing tenan. Iman tegese napa percaya. Percaya niku yakin wis urusan karo Gusti Allah wis ora rasah nyawang mburi. Urusan agama itu rasah nyawang menungso, nyawang Gusti Allah, nyawang Kanjeng Nabi. Sing disawang nur kabeh.